Mahartika ing tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samiya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng kali sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Reger Katon Medang Agung seri perangan Bayu Winisuda. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suharto wontene Pranoto Pakliran dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrengga Busono dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung Lenggek Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Supariana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gendhing katindakaken Dimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara. Katindakan Bapak Miranda Soha Dimas Bagus Edima Hisa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Sempul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sekuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa. Dewontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kraton Medang Agung. Prabu Surya Buwana ing dalu menika dipun paragani Roko Mas Anom Suharyanto. Patih Reksa Praja katindakan Roko Mas Andi Prastyo. Retno Santi dipun paragani Nimas Menik Widyawati.
wonten Dewi Bandari kaparagani Mas Atun Sagita. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Megoban. Adipati Jaya Lenggara dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso. Pati Reksa Yuda dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Nyai Patih Anjarsari katindahaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Raden Widura kaparagani Adimas Abdul Sutopo. Widuri katindahaken Mas Tata Wulandari. Senopati Jayalaga kaparagani Adimas Bagus Suyanto. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggul. Salajengipun wonten Desa Karangsawit. Sari katindahaken Mas Uut Sutriana. Bayu kaparagani Adimas Abi Horojali. Wondene Raden Suprabo katindahaken Adimas Eko Pranoto. Salajengipun gambaraken wonten ing Padepokan Sela Putih. Resi Anuraga ing dalu menika kaparagani Raka Mas Aji Soko. Prasetya katindahaken Adimas Bagong Sutrisno. Wonten Mawarni kaparagani Mas Diah Maharani. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindahaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken Siciu Arum Somplak kabiyantu siswa Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Trisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun
Yen pancen kowe ngrasani kelawan aku. Sekirane opo sumber rasane mau? Kula menika boten ngrasani dateng panjenengan nolong menika boten. Banjur Nek kula ngantuk-ngantuk dateng panjenengan wonten papan mriki, Den. tenane atimu was lan sumelan. Inji. Lamun to aku cidreng janji, ora tumeka ana sak pinggire sendang kene. Menika leres, Den. Sari, aku njaluk ngapura sing gedhe banget. Ewon dene mbok menawa pancen rada landhak tekaku pondok ing sak pinggire sendang. Ora ngerti dhewe to. Mergo aku putra pengayoman ora ing Kabupaten Mikopa. Dadi bahan lan kewajibanku ora sinangga enteng. Dadi sadurunge aku mentu saka rangkah kasatriyan ana ing Mikopa. Pakaryan-pakaryan iki kudu tak rampungke lan aku kudu waspada. Lamun to jumangkahku tumuju ana ing papan kene. Iki dingerteni prajurit siji wae. Mesti lamun to mengko bakal nunjuk atur ning ngersane Kanjeng Rama. Aku bakal nampa duka. Mula tak jaluk kanthi banget. Kowe aja duweni rasa was lan semelah. Sing tak jaluk lawan kowe, aku tresno lahir batin kelawan kowe ora bakal tak blenjani. Apa kang dadi sumpah prasetyaku Nikolo Semono, aku tinemu kelawan kowe. Dadine panjenengan menika tumeka wonten ing pinggire sendang menika tasih kaya wajiban. Tenane kaya ngono. Sipan Den. Kalingan kula sinau. Kula boten mangertosi kok. Ora dadi kaya ngopo. Tenane lumakuku tumuju ning papan kene. Iki kanthi sarana gedemitan. Sumangkai sikilku bebasan nyandung terintuk. Mbok menawa pancen lagi wae rasan kelawan aku. Ngantuk-ngantuk tekaku. Kok ora sak pinggir sendal. Jalaran kula menika asri antase kula namung ditutup. Wonten sakit dusun wonten alat ditresnani piyai wonten kados jenengan menika. Nanging senajan to kowe wanita saka desa. Nanging kabeh mau sing gawe keprananing atiku. Ora tak selani srane. Akeh pelangane wanita sing indah suri-suriwan. Ana ing Kabupaten Mikopa. Nanging siji wae ora bakal nyucuki atiku. Mung sawiji kang dadi tresnaku ora ana liya mligi kowe wong ayu. Narita ing mangkenipun badhe kelampian kula Iya. dhaupan kalih panjenengan napa panjenengan boten ing gedung ing Ora. Mustikaning para Tresnan kudu
ini banyu kang tumibo ana ing sajroning sendang. Kapindhane tresnaku nganti putute jagat ora bakal asal. Ora bakal ilang saka atiku Kanjeng. Mula tak jaluk lawanku. Kowe aja nganti duweni rasa wasrang semelah lamun to kowe tak nggo dedelanan. Mergo iki kabeh mau ana sesambungane rasa. Aku ora pengin nyekleke rasane wong wadon, tuladhane wong wanita sing tak tresnani. Gelang alit ana bisa tinemu mergo aku ora bisa suwi mapan ana sak pinggir sendang. Aku mung kuwatir lamun to mengko ana telik sandi saka Kadipaten Megobang. Ngerti aku lan kowe sabejagung andom katresnan iki mbebayani sak. Mula bakal tak pungkasi kok. Kados ngaten monggo. Gegah pindane kaya dene kembang mawar sing lagi wae mekar. Pun ngalembono ingkang kesaneten kados ngaten Ratu. Ana apa Sari? Senggone ana bab sing kok simpen sakjroning ati. Ayo enggal kondo. Mumpung kowe lan aku tinemu ana ing papan kene. Mboten Suprabu. Estunipun kula badhe matur kaliyan panjenengan. Nggih kula kok ajrih nggih. Kowe bakal kondo kelawan aku. Nggih. Ora usah ndadak wedi. Apa sekirane kowe njaluk Mas Pices Raja Brana? Sami. Apa kowe njaluk kalung sing gedene sak rantai sepur bebasan? Mboten kok Den. Mengko bakal tak udanani. Mulus kuwi wong ayu, Sari katresnani. Ayo, gelis matur, gelis kondo. Apa sekirane sing gugebel sak jroning atimu? Den Suko. Piye? Kuwi kula bapak kaliyan panjenengan. Panjenengan boten duka kaliyan. Saran kula ajrih menawi to panjenengan duka kaliyan. Aja duweni pancakra bawa kaya ngono. Tak rewangi kaya ngene iki apa kowe isih tido-tido lamun to aku tresno lair batin kelawan kowe. Menawi ngoten kula bakal walukon dhateng Iya, gelis waluk. Sak sampunipun kula sesambungan tresna dhateng panjenengan Ratu. Iya. Dinten samenika kula sampun bobot. Coba diambali meneh anggonmu kono. Sak sampunipun kula lan panjenengan andhem sesambungan tresna kula sampun bobot dinten sak
Kowe iki mbobot tenan. Iji. Den Suprabu. Sari. Sajek kok panjenengan menika kaget. Kok nganti ana kedadian kowe mbobot kaya ngene iki? Kok cubluk temen kowe Sari? Kamangka kowe lan aku durung ditemes iki pinangka garwa utawa dadi bojoku. Lamun iki mengko kadenangan kabeh kawula lan wong desa ana ing desamu arep tampis. Isen apa wirang apa mengkono sing tak sangga. Mula sok aku njaluk tulung kelawan kowe, wong ayu. Bayi kang mapan sak jroning petengmu sing ana ing jero kandutanmu digugurke. Gugurke? Iya. Boten. Kula boten purun gugurke konang jabang bayi kang kula kandhut. Panjenengan menika kedah tanggung jawab Citi Mas. Piye? Panjenengan kedah tanggung jawab sautuhe kang kula. Kowe njaluk tanggung jawab lawan aku. Aja kuwatir. Iyo, aku bakal tanggung jawab sak. Nanging sakjroning aku mengko tanggung jawab kan kowe. Antarané kowe lan aku wis ora ana sesambungan meneh. Panjenengan kok ngendika ingkang kados ngaten to nggih? Apa kang panjenengan kersa Raden? Yen kowe njaluk tanggung jawab, iki wujude tanggung jawabku. Apa menika Raden? Kenapa panjenengan maringi kula sansamane ingkang kados ngaten? Kowe kandha lamun to kowe njaluk tanggung jawab lawan aku. Iki agmanku. Pinangka tanggung jawabku, anggonku saben dina carem asmara kelawanku. Amun to iki padha. Kok dadekke dhuwit. Iki kena nggo urip selawase 5 taun. Mula sapa sari. Aku njaluk tulung kelawan kowe. Tulis bali kondo kelawan wong tuamu. Lamun kok iki wujude tanggung jawab. Ingkang kula kersakaken menika boten Mas Kincit Raja Brana menika boten. Yen ora kuwi sing karepe apa sih? Ingkang kula kersakaken menika. Panjenengan kedah kepek bojo kalian kula Raden. Kowe kudu dedaupan kelawan aku. Lancang. Mbok apa iki mawas? Derajatmu iki derajat apa, Derajatmu derajat krokot. Kula mawon masih sedaya menika. Apa ora mawas lawan aku? Sapa aku? Aku putra pengayoman ana ing Kabupaten Mejokan. Sakit Raden. Lamun to kabeh iki dingerteni kawula kabeh. Wirang apa sing tak sono? Mesti wae nglorot asmane Sudarmaku. Minangka Hadipati ana Mejokan mula sapa sari. Mumpun dong tak ono wis ono. Kowe gelem bali. Boten. Bali ora? Raden sakit. Kok panjenengan boten welas kalian kula Raden. Sedaya panjenengan ingkang tumindak. Kula panjenengan ingkang kados ngaten suki. Anjabang bayi ingkang kula kandhut menika titis panjenengan Raden. Monggo panjenengan manggalih ingkang langkung rumiyin. Ampun kados ngaten. Endi aku percaya lamun to bayi sing kok gembol iki titisku. Iso wae. Mergo kowe pengen menyang kamukten ana Megokan. Kowe lagi kelawan wong lanang liya. Sak temah kowe njaluk tanggung jawabku. Kudu ngakoni yen to aku bapake Jabang Bayi setan. Kula boten minta ingkang kados. Ayo, Bro. Ayo, Bro. Balik, Bro. Nganti kowe dibawa paungan kae jolopo luput. Jalanan Raden Supomo kuwi. Sawise sawetara sesambungan tresna karo aku.
Nuwun sewu Raden. Menapa sedaya ingkang dipun kandhakake sari menika leres. Sadurunge tak wangsuli pitakon, aku pengen srawung lan tepung lawan desaku. Kula Bayu. Bayu, tenane ora kleru apa sing dikandhake sari. Menawi sedaya kala wau leres, kula nyuwun kanthi sanget mbok inggih panjenengan kedah tanggung jawab. Nggih, aku tanggung jawab. Inggih. Aku wis mujuti tanggung jawabku. Saben-saben aku kumpul lawan Sari. Sari tak wene Mas bondo donya iki. Pinangka tanggung jawabku. Taman. Apa aku keliru? Apa aku luput? Ayo. Amun aku lanang sing wis ngregeti lawan Sari, sak temah aku tanggung jawab iki wis tawene. Jaluk apa meneh? Jaluk apa meneh? Kurang, Ya. Taman. Ini saya kurang, iki. Lamun to iki kok gol. Kanggo selawase urip kowe ning desa ora bakal entek kowe. Saiki bali. Nuwun sewu Raden. Iya. Ingkang dikang karepaken adik kula menika mboten tanggung jawab bondo donya menika. Banjur apa? Panjenengan kedah ngakoni bilih titis wonten ing wetenge adik kula menika nggih panjenengan. Panjenengan kedah dedhawuhan kalih adik kula Sari. Yen ngono kaumpamake gendu sak engkok lawan Sari. Aku ngerti. Teko meneng papan kene mung mojokke lawan aku. Bayu. Aku ora ngerti. Mbok menawa bayi sing dikandhut Sari kae dudu titisku. Iso wae. Sari kae seneng lawan wong lanang liya. Sak temah carem asmara nganti bobot ewon dene. Andelalah aku sing pungkasan ngregeti Sari. Nganti ana kedadian Sari meteng, dekne tau jawab kawan aku. Ning mergo dekne ngerti pengen urip mukti wibawa ana ing Kadipaten Negobang. Ha iki dasarku. Apa sebabe aku ora gelem tanggung jawab? Nuwun sewu Raden. Menika pawadanipun tiyang singklar janjipun. Panjenengan sampun tumindak limrahipun kedah wani tanggung jawab. Ayo. Aku njaluk tulung kelawan. Iki pinangga kanggo nutupi wewadi. Mumpung durung kebranan atiku, gelis kowe bali ana ing desa, Sari jak mboten. Kula sabulu adikku. Bali ora? Ora. Ora. Sakit. Mula saka kuwi. Mumpung kowe durung tak piloro oleh loro. Saiki gelis bali, Sari jak mulih ning omah. Mboten. Mulih apa ora? Mboten. Mulih ora? Kakang Bayu. Apa wani? Suka apa? Apa? Kudune aku ngajeni kawanku. Atas sing putra Nalendra nanging tumindam gasro ora bedane kewan sikile papat sabar tumindak ora gelem ngakoni lamun to iki ditus. Wis kok. Apa? Bener pancen aku lan Sari kuwi wong desa wong ora duwe nanging isih duwe aji diri. Najan to kaya ngopo wae. Aku ora mbutuhake bondo donya. Banjur Sing kok kene kowe kudu gelem tanggung jawab. Bola-bali tak kandak. Nganti besok kapan aku ora bakal tanggung jawab lawan adimu Sari. Yen kaya ngono bakal wani kawan kowe. Oh, kowe wani? Wani tenan. Wah! Wah! Setan. Wani nabuk ora panku. Yo, yen kuwi penjalukmu, lakon tak pateni kowe iki. Maju. Wah! Tuh, ya. Jebul kaya ngono tumindak musuh Prabu. Aku ora sampe. Ono sampun rapete apa lawan Bayu lan Sari. Bayu lan Sari. Kayak ngono aku. Mergo aku duwe petung lawan Bayu lan Sari. Tak jaluk kanthi banget. Rata Santi, kowe aja melu-melu perkara iki. Aduh, nanging. Aku koyo ora duwe doyo. Kanthi aku melu-melu cantik karo kabeh perkaramu. Mergone kene ketindakmu lupa jeblok.
Ya. Pancen aku luput. Saiki lamun to kowe njaluk patiku. Bakal tak mulung. Ayo patenono aku timbang aku nandang gerang koyo ngene. Ning kene kowe ora bakal tak pateni. Mergo aku ben perlu karo kowe. Yen pancen ki ana wigati kelawan aku gelis kondo. Apa wigati? Dilayang sampan ana. Bali ana ing Megoban matur kalawan wong tuamu. Yen to ora gelem sowan ana ing Medang Agung, Megoban bakal tebe rata kaya tanah. Kabeh mau bakal tak unjuke kelawan Sudan Mat. Nanging eling den eling. Kowe urusan Bayu lan Sari. Besok yen nganti perang gedhe Megobang lan uga modhaku kuwe sing tak goleki piye. Nuwun matur suwun sanget panjenengan sampun sabiyantu kalih kula. Ya sapadha-padha. Aku krungu mau jenengmu. Inggih, Kowe Sari, dhewe menika lho. lajeng panjenengan menika sinten? Israwung ki aku karan Retnosanti. Retnosanti. Kok nganti iki mau kowe adu jirotos, nganti kowe katintes. Apa jalaran? Rikala semanten Raden Subraba sampun tumindak carep asmara kaliyan adik kula ngantos bobot Raden Subraba boten kersa tanggul jawab. Oh, kaya ngono. Sari, kasuk maneh aja gampang percaya karo wong lanang. Aja kapiyuyut dipeh pawongan sugih bondo dene. Pepuntane kaya ngene, kowe bobot ora gelem tanggung jawab. Nanging nuwun sewu, Kepiye, Bayu? kula kok gumun sanget panjenengan atasipun pawestri kok saged nggadahi aji kemat kados mekaten kok kula meri. Iki gedhe cilike kowe kepengin dadi manungsa sing jaduk. Nggih, Uga melek tatik dayak sing tak duweni. nggih kersane kula saged sabelo kalian adik kula. Gampang, Bayu. Gampil. Wis yo. Lamun kowe kepengin dadi manungsa sing jaduk. Kabeh kuwi ana syarate. Lajeng syaratipun menapa? Gelem kowe mahasiswa ana ing Padepokan Sela Putih. Ning kono lamun kowe sanggup, tak kira bakal dadi manungsa sing unggul julit. Pisan malih matur suwun sanget panjenengan sampun paring dedalan kula kepengin tiyang dados tiyang jaduk panjenengan paring pitedah. Sari, Kak, tak krungu dhewe to. Sawetara kowe bali ning omah, Kakang arep tumuju ana Sela Putih. sampean sing hati-hati yo, Kak. Iya. Aja lali karo aku yo, Kak. Kaya ngono. Supaya ento wis rampung enggal-enggal bali. Heeh. Sepisan malih kula matur suwun sanget nggih. Iya. Ayo bali. Ayo, Kak. Nom-noman kangaran Bayu jebul bagus marang paring. Ora tak selaki batin ku kaduduk. Bayu